Wayahe masak nggo persiapan buka puasa guys. Rika pada masak apa guys? Inyong tah garap masak buncis disugi tempe guys. Tempenya gidi gosreng nang bumbu sing wis alum. Aja kelalen disugi resik banyu sak crit. Banjur buncisnya dilebokna guys, digosreng terus. Sogi uyah, sogi penyedap dan rasanya gurih nyelak amin guys. Tak tutup disit lah ya ben cepet amo cepet matang. Wis singkat cerita ki wis amo wis matang kayaknya guys, diaduk-aduk maning lah ya ben makin lezat. Wis matang ya banjur diangkat guys. Alhamdulillah menu sederhana rasa istimewa. Yummy.